Aku kang setya Prastya kalian pagiyuban prawitan jangkep ngudi laras wonten ing pahargyan malam midodaren kang winengkut dening Panjenengan Bapak Soekardi lumantar larasing langgam situasi ing pangidaping sedaya mugi dadosaken renani penggalih dumateng handika para tamu sedanipun.
adike wedok siji saiki Dik Jan. Pripun? Nganti jangkrik iper-iper kabeh metu roh sliramu. Nggih, ana walang. Nah iya. Ketoke Walang merangsang ketoke. Malah wereng-wereng yo akeh lho, Mas. Lah mula kuwi. Ya. Awas. Mugi entuk berkahe